kewan kang tuwa alati rupane kabira latungki kang ora bisa mbersihake awak apa kabira. Maksude kuwi kewan sing wis tuwek, gambarane mbiyen kewan kuwi nek wis tuwek wis dianggep ora iso ngresiki awake dhewe. Tapi nek kewan isih enom, isih iso ngresiki awake dhewe, isih iso goyang tekan bokonge ngono kae. Biasane njegur kali, obat njegur kali iso ngipat-ngipatake wulune. Tapi nek wis tuwa kan ora iso. Korban kok nyangking wedhus wis mengguk-mengguk. Golek sing apik, korban sing apik. An Jabir radhiyallahu anhu kala sapa Jabir. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadbahu aja nyembelih sapa sira kabeh illa musinnatan kejaba. Kewan kang wis poel. Nah asline poel iki sebutan apa to? Poel kuwi pokoke punjul umur setahun. Mbah untune wis potel utawa urung, angger umure punjul setahun sebutane wis poel. Tapi wong Jawa salah mahami. Rata-rata nganggep korban kuwi untune kudu wis potol. Ora. Pokoke standare sing penting umure punjul setahun. Nah, kewan sing umure punjul setahun kuwi sebutane poel. Nah, poel iku dipahami karo mayoritas masyarakat kudu wis potol untune. Padahal potol untune iki ora syarat. Syarat iki umur. Rata-rata kewan nek wis umur setahun biasane untune wis potol. Tapi kan ya ana kewan sing luar biasa. Mergo dekne dadi nganu bintang film Pepsodent. Dadi wis 2 tahun urung potol untune, tetep sah buat korban. Wae dieling-eling standare iki ora potole untu, tapi umure. Nah, umume kan ya ora ana to wedhus ndek KTP. Wong tuku wedhus iki lahir tanggal piro kan ora ngerti. Mula wong kuwi tuku kewan mesti cekel ndase wis poel urung. Oh wis berarti umure wis punjul setahun. Nah poel untu iku kan geniteni ngono. Tapi asline syarat mutlak itu harus umur setahun. Jadi ngono kuwi aja terus lha iki urung potol untune ngawur wis tak geke KTP kuwi umure 2 tahun. Nah wong biyen kan ora kabeh pinter ngingu kewan. Nah wong saiki ngingu kewan kuwi ana sing apa jenengane dikeki anting-anting. Anting-antinge kertas dilaminating. Lahir tanggal iki, bulan iki, tahun iki. Nah saiki kan penak dititeni. Mbiyen kan ora, mbiyen niteni iki wedhuse wis pantes urung nggih korban. Titenane apa cangkeme. Ora bakal tekoni dus kowe umur pira dus, ya kan ya ora iso. Ila antak sura kejaba yen tok angel apa musinnah. Kejaba yen tok angel apa ila antak sura kejaba an ora in. Ila antak sura kejaba yen tok angel apa musinnah alaikum ing atase sira kabeh. Patat bahu mongko nyembelih sapa sira kabeh jadaatan ing wedhus jadaah minadokni saking wedhus kacang. Jadaah kuwi ya wedhus sing umure punjul setengah tahun. Rawahu Muslim. Korban kok cempe. Korban Wa Ali radhiyallahu an kala sapa Ali amarona perintah sapa kita perintah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
annas tasyrifa ing yen to niti-niti sapa kita niti-niti kuwi meneliti al aina ing mata wal udhuna lan kuping deloki kewan matane kaya apa kupinge kaya apa wala nudhiya lan ora nyembelih sapa kita bi aura'a kelawan kewan kang pece bi aura'a kelawan kewan kang pece wala muka balatin lan ora kewan kang den tugel kuping ngarepe kuping sing ngarepe wis potel mergo ndendeng biyen jewer mbokne paling wala muda baroten lan ora mburi kupinge sing mburi kok suwek ya ora sah gawe korban wala kharqaa lan ora kang sigar kupinge kewan sing kupinge sigar ora sah paling melu grup anak pang wala sarmaa lan ora kang potol untu ngarepe ompong maksude sarna kuwi wala sarna lan ora kewan kang ompong akhrajahu Ahmad wal arba'ah wa sahahu sapa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim wa diteliti kewane wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an qala sapa Ali amaroni perintah ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akuma ing yen to jumenengi sapa ingsun ala budenihi ing atase ontone Kanjeng Nabi maksudnya aku ki dipasrai kon nyembelih ontone Kanjeng Nabi wa an aksima lan yen to mbagi sapa ingsun luhumaha ing pira-pira daginge budeni wa juludaha lan pira-pira lulange budeni wa jilalaha lan wulune budeni ana sing ngarani jilal kuwi apa kaya kelambi biyen biasa to kewan kuwi kadang ndase ana sing digawe kaya jaran-jaran saiki lho. Nah itu ora wulu. Mosok ning ya arep dimaknani topeng kan ya ora. Nanti maksud jilal kuwi entah yang ada penutup kepala atau penutup badan. Walaupun itu bukan bagian dari daging, tapi kalau itu dikorbankan, maka apapun yang melekat pada hewan tersebut juga ikut dibagi pada fakir miskin. Kecuali sing korban ngomong ini, kuwi taline kendali ora melu ya. Engko nek wis bar disembelih balik ke aku. Kuwi kalinge ora melu ya. Ane wong kok medhite nemen kaling wae dijaluk. Lah mok ge apa, Mbah? Mok ge ngendhat. Ya tekoni ngono to, mosok kaling wae dijaluk. Dibagi alal masakini ing atase pira-pira wong melarat. Wala ukti lan ora paring sapa ingsun. Wala ukti lan ora paring sapa ingsun fi jizaratiha ing dalem ngeleti budeni. Syai'an ing suwiji-wiji minha saking budeni. Ora entuk
daginge korban gawe mbayar tukang apa kelet. Sing ora entuk ki nak ngene. Ana wong korban sembelih nang masjid apa nang musala. Tukang kelete nganu ya. Iki lulange gawe opah kae sing ngeleti. Ini ndak boleh. Tapi nak ngomongnya ngene, Mansur sing ngeleti misalnya. Sur kowe bagiane kewan korban iki entuk lulangi ya. Ning kowe ngejak kanca engko karo dikeleti bareng-bareng. Oh nggih, ini boleh. Karena lulang ini tidak menjadi opahnya Mansur. Tapi nak diucapke gawe opahe bayarane, maka tidak boleh. Utawa cara nomor loro sing entuk meneh, carane ngene. Ana wong korban terus aku ngomong ngene. Lulange tak peke. Bagekke aku. Lulang kan wis wekku. Terus rambungan sing tukang ngeleti ndi? Dorene linggih. Terus aku ngomong, "Nyo tak kei lulange iki dolen peko ge tuku rokok." Kalau seperti ini hukumnya boleh. Karena statusnya kan saya memberi milik saya. Bukan daging korban. Lho lulang kuwi kan saka kewan korban, iya mau. Tapi begitu wis dadi bagianku kan wekku. Dan saya bebas memberikan pada siapa saja. Tapi nak durung dibagi kok langsung kuwi engko nganu ya lulange gawe mbayar sing tukang kelet ini ndak boleh. Carane ben entuk milih cara loro mau. Kowe wis nganu bagianmu lulang kuwi ning ditulungi engko melu ngeleti entuk. Bagiane ora opah. Sing nomor loro aku njaluk lulange gak ke aku ya tak peke bagianku. Oh nggih, setelah tak pek kan milik saya kan. Mbasan wis bar sing mau do ngeleti ndi? Nyo lulange iki peko dolen ge tuku rokok. Lho ini kan boleh. Sebab aku mekei lulang kuwi secara pribadi. Eling-eling. Waan Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma qala Jabir naharna nyembelih sapa kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyati ing dalem taun Hudaybiyah. Al badanata ing unta an sab'atin saking wong 7 wal baqarata lan sapi an sab'atin saking wong 7. Sapi ge wong 7, unta ya gawe wong 7. Biyen ana wong ngeyel, Pak Kiai kula niku anake 6. Ya kula kalih bojone kula tambah anak 6 8. Kula ki takon kiai-kiai ngendi jarene korban sapi siji gawe wong 8 kok ora sah niki piye? Padahal kula tahu krungu ngaji jarene sesuk korban ki nang akhirat ditumpaki. Lah anak kula kok ora iso sak omah bareng ya mesake engko sing keri ora bareng numpake sapi nyebrang Siratal Mustaqim. Nah ketemu kiai sing pinter tenan dijawab. Nak jenengan takon kula Mbah, hukume wong 8 korban sapi setunggal sah Mbah. Ning enten syarate setunggal. Wah niki sing tak goleki jawaban sah niki. Nggih ning enten syarate. Kula tak takon anake jenengan sing ragil ki nak isih cilik to. Ah nggih. Kira-kira numpak sapi dhewe nak ora diunjukke iso apa ora Mbah? Mboten saged. Tak kandhani Mbah.
Sesuk nang akhirat kuwi ora ana mbopong-mbopong. Numpak ya dhewe-dhewe. Mula ben anakmu iso bareng sapi siji ke korban wong 8 ora apa-apa. Ning syarate siji, tukokno wedhus ben gawe ancik-ancik. Sehingga sok nang akhirat iso munggah dhewe ora perlu di apa. Oh nggih, sing penting sah nang akhirat iso bareng ngoten kula wis seneng. Ini namanya kiai yang bisa menyelesaikan masalah tanpa merusak hukum syariat. Loh, akhirnya wong 8 nak ya sapi siji tambah wedhus. Lho kan ngono. Dadine wong iki kudu cerdas. Aja sithik-sithik muni ora sah ngene. Oh, sik. Nek kiai mbiyen kuwi pinter ngrampungi masalah. Mboten napa-napa Pak Kiai, sing penting sak omah sesuk iso numpak bareng nyebrang Siratal Mustaqim. Wah wis apik. Kula syarat napa wae gelem. Kok dene wedhus siji, loro lho gelem. Piye wong biyen. Jadi kiai pada zaman dulu itu memiliki kecerdasan yang luar biasa. Bisa menyelesaikan masalah dengan bahasa-bahasa sepele. Oh, saiki kan ribet. Ngene. Sing penting kan sah hukumnya. Lho kuwi. Jadi wong itu dituntut menyelesaikan masalah tanpa merusak hukum apa? Syariat. Yen ana Pak Kiai lara ning rumah sakit. Murid-muridnya ora do ngerti wong kiyaine kuwi isinan ora seneng gembar-gembor. Mbasan wis mari do nilai gawake buah, gawake apa. Mbah Kiai kok kula mireng-mireng wingi tirose gerah teng rumah sakit. Kiyaine kan melarat. Kula sarencang niki mireng-mireng kok sing ngeterke tanggane jenengan. Namine Pak Josep nika Mbah Kiai. Lah memang bener sing ngeterke Pak Kiai nang rumah sakit ki tanggane jenengane Josep, agamane Nasrani. Oh iya bener, jan sing ngeterke nang rumah sakit aku Pak Yosep sae. Muridé sing liya kandha santrine sing liya. Lah, kita niku nggih mireng tirose Pak Yosep ingkang mbayarke Mbah Kiai. Iya, matur nuwun aku karo Pak Yosep. Kok sae sanget nggih Mbah Kiai. Mbok didongake Pak Yosep niku kersane mlebet Islam. Mbah Kiyaine jawab, "Aja dongake mlebu Islam." Loh, lha enten napa Kiai? Mengko nak mlebu Islam Pak Yosep ndak medhit kaya kowe. Wis ben Nasrani wae. Lha iki mumetke to. Wong ora Islam ning nglomo karo Islam ning medhit. Iki nak bingungke kahanan. Jadi wong itu harus bisa menyelesaikan masalah. Babul akikoh, bab akikoh. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akikoh sapa Nabi anil Hasani saking Sayyid Hasan wal Husaini kabesan kelawan wedhus siji, kabesan kelawan wedhus siji. Ya, mula menurut Imam Malik bayi lanang iku wedhuse padha bayi wedok padha siji. Tapi nek awake dhewe Imam Syafi'i cah wedok wedhuse siji, cah lanang wedhuse loro. Wa ana Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amarahum perintah sapa Rasul ing sahabat
ayu akko ing yen to den gawe akikah anil gulami saking anak lanang apa syatani wedhus loro muka fiatani kang sepadan karone wa anil jariyati saking anak wadon apa syatun wedhus siji. Kowe akikah iku dina nomor 7 hadis ngisore iki wa an Samurah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi kullu ghulamin utawi saben bocah iku murtahanun den gadhe bi aqiqatihi kelawan akikahe kullu ghulam tudbahu den sembelih apa akikah anhu saking hulam yauma safihi ing dalem dina kaping 7ne hulam wayuh laku lan den cukur sapa hulam wayu sama lan den jenengi sapa hulam. Akikah kuwi paling apik disembelih pada saat 7 hari setelah kelahiran. Kuwi paling apik. Ning ora kabeh wong kan mampu. Ana ana wong tekan tuwa urung diakikahi piye? Ya akikah pas tuwa ora apa-apa. Mula sakmene iki kowe kok ana sing urung diakikahi, akikah nyusul wis gedhe ngene ento. Mula kowe takon karo pakmu, aku wis diakikahi urung Pak mbiyen. Urung le, mbiyen pas kowe lahir iki pakmu kerja jeh serabutan urung ndek apa-apa. Wis nganu yo Pak, sithik-sithik nabung, nek wis genep diakikahi. Beleh bareng-bareng nang pondok Pak. Ini penting sebab setiap wong iku hukume urung lunas nek urung diakikahi. Murtahanun itu artinya digadhe. Mula nek ana bocah ngapalke kok angel, memahami pelajaran kok angel, dikandani angel, ngguak sampah sembarangan, senengane mbalangi watu, kowe perlu ditakokake. Iki biasane urung diakikahi cah sing kaya ngene. Mula kowe takon, nek urung diakikahi nyusul kena, tuwa ya kena. Terus ana sing takon ngene. Akikah sistem kredit angsal mboten? Kredit piye maksude lho? Wong lanang kan akikahe 2 kambing. Terus nak kula ki mampune tahun iki mbeleh siji, tahun ngarep mbeleh siji, angsal mboten. Menurut sebagian ulama boleh. Nah kira-kira wong iki kabotan loro langsung, siji-siji hukume entuk. Sing ora entuk kuwi nak ora nyembelih sak glondong. Nyicil Januari nang pasar tuku ndase wedhus tok. Februari tuku sikile. Maret tuku limpone. April tuku gegere. Ngo terakhir Desember tuku buntute. Lah ngene iki ora entuk. Tapi nak nyicil siji-siji itu masih banyak ulama yang memperbolehkan. Jika sekira seseorang keberatan untuk langsung menyembelih 2 kambing. Kitabul Aiman, piro-piro sumpah. Wan nudhuri lan piro-piro nazar. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'tamane Rasul iku adraka metuki sapa Rasul Umar ing Umar ibn al-Khattabi fi rabbin ing dalem rombongan. Wa Umaru hale utawi Umar iku yahlifu sumpah sapa Umar
bi abihi demi pakne Umar. Panadahum nuli undang-undang ing Rokbin sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala eling-eling innallaha iku yanhakum nyegah sapa Allah ing sira kabeh antahlifu ing yen to sumpah sapa sira kabeh biabaikum demi pira-pira pak sira kabeh. Paman mongko utahi sapane wong iku kana ana sapa man iku halifan wong kang sumpah. Falyahlif mongko becik sumpah sapa man billahi demi Allah. Auliyasmut utawa becik meneng sapa man. Mutafaqun alaih. Wali Abi Dawud wa Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu an marfu'an hale rupa hadis marfu' la tahlifu aja sumpah sapa sira kabeh bi abaikum demi pira-pira pak sira kabeh wala bi ummahatikum aja demi mbok sira kabeh wala bil andati lan aja demi pira-pira patung wala tahlifu lan aja sumpah sapa sira kabeh billahi demi Allah illa wa antum kejaba hale utawi sira kabeh iku sadikuna pira-pira wong kang temen. Aja pisan-pisan sumpah demi Allah ning ngapusi. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaminuka utawi sumpah sira iku alama ing atase perkara yusaddikuka kang benerake ing sira bihi kelawan ma yusaddikuka kang benerake ing sira bihi kelawan ma sapa sadikuka sapa sahibuka kanca sira wa fi riwayatin al yaminu utai sumpah iku ala niyatil mustahlifi ing atase niyate wong kang nyumpah. Dadi sumpah iku manut niyate sapa sing nyumpah. Kowe wani sumpah ora nyolong, iya aku sumpah. Nah wonge jawab iya aku sumpah, kowe maksude aku sumpah ora nyolong. Ora iso kok ditakoni, kowe wingi sumpah kok jebulane nyolong. Aku ini sumpah ki karo batin nanggon ati, iya aku sumpah ora mangan pete. Ya ora ento. Sumpah itu mengikuti niatnya pihak yang menyumpah. Akhrajahuma ngetokake ing hadis loro sapa Muslimun. Wa Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu qala sapa Abdurrahman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa idza halafta nalikane sumpah sapa sira ala yaminin ing atase sumpah fara'aita nuli ningali sapa sira ghairaha ing liyane yamin khairan ingkang luwih bagus minha tinimbang yamin fakafir mongko mbayaro kafarah sapa sira an yaminika saking sumpah sira wakti lan nekanono sira wakti lan nekanono sira billadzi kelawan perkara alladzi ing perkara wakti lan nekanono sira alladzi ing perkara huwa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus. Nah kowe kok sumpah kira-kira ana sing luwih manfaat sumpahmu batalke luwih apik nglakoni perkara sing manfaate luwih gedhe. Tapi mbatalake kudu mbayar apa? Kafarah. Mula Islam iku ora ngajarake wong dadi kolot ora. Mengorbankan sumpah tidak apa-apa demi hal yang lebih maslahat. Tapi karena sudah terlanjur sumpah
maka harus membayar kafarah. Muttafaqun alaih wa fi lafdhin lil Bukhari fakti mongko nekanono sira alladzi ing perkara huwa kang utawi ladzi iku khairun luwih bagus wa kafir lan bayaro kafarat sira an yaminika saking sumpah sira wa fi riwayatin li Abi Dawud fakafir mongko bayaro kafarah sira an yaminika saking sumpah sira sumakti nuli nekanono sira alladzi ing perkara huwa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus wa isnaduhuma utawi sanate hadis loro iku sahihun sah an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qol man utawi sapane wong iku halafa sumpah sapa man ala yaminin ing atase sumpah faqala nuli ngucap sapa man ngucap insyaallah fala hinsa mongko ora ana nerjang sumpah iku maujud fala hinsa mongko ora ana nerjang sumpah iku maujud alaihi ing atase man. Wong sumpah kok maca muni insyaallah berarti nak dilanggar ya ora ana mbayar apa kafarat. Wa anhu saking Ibnu Umar radhiyallahu an qala Ibnu Umar kanat ana apa yaminun nabi sumpahe Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la wa muqallibil qulubi laura wa muqallibil qulubi demi zat kang molak malikake ati wa muqallibil qulubi demi zat kang molak malikake ati rawahul Bukhari. Kanjeng Nabi ku sering nak sumpah nggawa wa muqallibil qulub. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala sapa Abdullah ja'a teka sapa Arabiyun wong Badui ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli matur sapa Arabi, ya Rasulullah, maiku apa al-kabairu tai pira-pira dosa gedhe? Pada karo nuli nutur sapa Kanjeng Nabi al-hadis saing hadis. Wa fihi lan iku ing dalem hadis al-yam Kanjeng Nabi keliru ya. Pada karo nuli nutur sapa Abdullah Ibnu Amr kuwi al-hadis saing hadis. Wa fihi lan iku ing dalem hadis al-yaminu utawi dawuh al-yaminu. Dosa gedhe yaiku al-yaminu sumpah al-ghamusu kang goroh. Disebut ghamus iku njungkelake maknane. Merga sumpah sing goroh iku njungkelake wonge mlebu neraka. Wa fihi lan ing dalem hadis qultu matur sapa ingsun wa malan iku apa al-yaminu utai sumpah al-ghamusu kang goroh. Kala sapa Kanjeng Nabi alati yaiku sumpah yukta ta'u kang den alap biha kelawan alati apa malum ri'in bondone awak-awakan muslimin kang Islam huwa utawi wong fiha ing dalam alati iku kadzibun goroh. Akhrajahu sapa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha fi qaulihi ta'ala ing dalem ngendikane Allah taala rupane la yu'akhidhukum Allahu bil laghwi fi aimanikum la yu'akhidhukum ora naterapi ing sira kabeh ora naterapi ing sira kabeh sapa Allahu bil laghwi kelawan nganggur utawa guyon fi aimanikum ing dalem pira-pira sumpah sira kabeh. Qalat sapa Aisyah huwa utawi lagwi iku qaulur rajuli ucapane wong lanang rupane la wallahi
laura wallahi demi Allah, wa bala lan ya wallahi demi Allah. Wong Arab kuwi biasa ngomong sithik-sithik la wallahi. Misale ngenyang kelambi regane pira? 100. Terus ana wong ngenyang 50 ya, mesti bakule wong Arab jawabe la wallahi. Ini kan bukan sumpah. Maka ketika ditinggal lunga terus didol 50, dia tidak nerjang sumpah. Karena sumpah itu apa yang diniati saat mengucapkan. Kalau hanya biasa omong-omong yang sudah menjadi tradisi, maka tidak bisa disebut apa? Sumpah. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi sak temene iku kaduwe Allah tis'atan ana 9 wa tis'ina lan 90 apane isman asmone. Manutai sapane wong iku ahsoha apal sapa man ing 99, dakhala mongko manjing sapa man al jannata ing swarga. Diapalke Asmaul Husna. Muttafaqun alaih wa saqalan nyusun sapa Tirmidzi wa Ibnu Hibban al asma'a ing pira-pira asma. Wa tahqiqu utawi nyatakake iku anna sardaha sak temene runtute asma iku idrajun manjingake min ba'dir ruwati saking sebagiane pira-pira rawi. An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma qala sapa Usamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi iku suni'a den gawe ilaihi marang man apa ma'rufun kebagusan. Faqala nuli ngucap sapa man lifailihi marang wong kang agawe ma'ruf, ngucap ngene, jazakallahu khaira, jazaka muga-muga mbales ing sira sapa Allahu khairan ing kebagusan. Fakot ablago monggo temen-temen bangetake sapa man fisana ing dalem ngalem. Jadi wong kowe nak dikai apa-apa apik muni jazakallahu khaira. Cara Jawa matur nuwun, muga-muga kowe dibales Gusti Allah. Ora wong dikai malah muni kaya ngene keke. Iki lambe-lambe turah sedengane. Wa Ibnu Umar ane Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Nabi iku naha nyegah sapa Nabi anin nadri saking nazar. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi innahu sak temene nazar iku layak ti ora nekakake apa nazar bi khairin ing kebagusan. Wa innama yustakhraju angin pestine den gawe ngetokake apa bihi nazar minal bahili saking wong medhit. Sesuk nek aku lulus arep nganu aku beleh wedhus. Iki nek wong medhit, nek pancen lomo karep beleh wedhus wae ora usah nunggu lulus. Mula sing apik ngono kuwi. Ning nazar iki hukume entuk. Tapi sing luwih apik wis ora sah nazar. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu an qala sapa Uqbah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafaratun nadri utawi kafarate nazar iku kafaratu yaminin kafarate sumpah. Rawahu ing hadis sapa Muslimun wa zata nambahi sapa Tirmidzi fihi ing dalam hadis idza lam yusammihi nalikane ora nyebut sapa wong ing nazar. Wa sahahahu ngarani sahih sapa Tirmidzi ing hadis.
Wali Abi Dawud min hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an hale rupa hadis marfu man utawi dawuh man utawi sapane wong iku nadar sapa man nadaron kelawan nadar walam yusami kang ora nyebut sapa man ora nyebut sing dinadari ki apa. Contone ngomong sesuk aku ambeleh pitik. Ngono kan ora nyebut. Tujuane nadar ki apa? Fa kafaratuhu mongko utawi kafarate man, kafarate nadari man kuwi iku kafaratu yaminin, kafarate sumpah, kafarat kuwi denda. Waman utai sapane wong iku nadar sapa man nadaron kelawan nadar fi maksiatin ing dalem maksiat fakafaratuhu mongko utawi kafarate man iku kafaratu yaminin kafarat sumpah. Waman utai sapane wong iku nadar sapa man nadaron ing nadar layuti kuhu kang ora kuat sapa man ing nadar secara akal itu tidak mampu. Fakafaratuhu mongko utawi kafarate man iku kafaratu yaminin kafarate sumpah. Kafarat ki denda. Mbok jane didenda ki apik, ngluwak sampah sembarangan denda. Ngono. Kudu tertib, mula ana sing nerapake denda. Nadar sing ora dikuwati iki apa? Secara akal tidak mungkin. Aku nadar tahun Hijriyah iki aku arep kaji ping pindho. Kan tidak mungkin. Karena dalam setahun haji itu hanya bisa satu ahli. Aku nadar tahun iki poso Ramadan arep rong sasi. Itu kan orang mungkin. Ini kan tidak mungkin. Tapi sesuk tahun 2030 awake dhewe setahun kuwi poso Ramadan ping pindho. Jadi setiap 33 tahun kita akan mengalami puasa Ramadan dalam 1 tahun Masehi 2 kali. Nah, sesuk tahun 2030. Tahun 2030 engko Ramadane awal Januari karo pertengahan Desember. Engko tahun 2033 bodho ping pindho. Jadi setiap 33 tahun kita akan mengalami siklus Hijriyah iku mundak setahun dibanding ke Masehi. Mula Ashabul Kahfi turu 300 tahun Masehi, nak Hijriyah 309 tahun. Setiap 33 tahun Masehi akan dihitung 34 tahun menurut penanggalan Hijriyah. Mula nak umurmu ki 33 tahun Masehi berarti cara Hijriyah 34. Karena setahun Masehi jumlahnya 365 hari. Setahun Hijriyah jumlahnya 354 atau 55. Berarti setahun kuwi kacake 10 tekan 11 dina. Kuwi ngono kuwi. Mula ya iso terjadi wong nadar. Sok tahun sesuk, misale tahun sesuk kuwi pas sikluse. Misale ana wong ngomong ngene, tahun 2028 aku setahun arep haji ping pindho. Maka nadarnya sah. Ketika memang tahun itu bulan Zulhijjah jatuh pada 1 tahun Masehi. 2 kali. Tapi kan itu tidak terjadi setiap tahun.
Kuwi ngono kuwi. Mula ana wong biyen aku haji 2 tahun. Lho mangkate Desember bali Januari. Jadi ngono kuwi ana kadang poso Ramadan ya 2 tahun. Ndelalah tanggal si Ramadan mulai tanggal 15 Desember. Wah poso saiki 2 tahun. Nadar itu harus sesuatu yang masuk akal. Walil Bukhari lan iku kedue Bukhari min hadis Aisyah wa man utai dawuh wa man. Wa man utai sapane wong iku nadar sapa man. Ayak sia ing yen ndurhakani sapa man Allah ing Allah. Fala yaksihi mongko aja ndurhakani sapa man ing Allah. Wali muslimin min hadisi Imrana la wafa'a ora ana nughani iku maujud. Nughani iki menepati linadrin marang nadar fi maksiatin ing dalem maksiat. Nadar dalam maksiat itu tidak boleh ditepati. Ana cah nadar sesuk nak katam ngaji Bali, aku arep mampir nang Bandungan. Mampir ngopo? Arep nyewa WTS. Maka ini tidak boleh walaupun nadar. Nadar itu tidak boleh pada sesuatu yang wajib, juga tidak boleh pada sesuatu yang haram. Contohnya sesuatu yang wajib apa? Engko esok pas bar adzan aku nadar arep sholat subuh. Ini tidak boleh. Karena tidak usah dinadari saja sholat subuh hukumnya wajib. Begitu juga maksiat. Maksiat kok dinadari, kurang mengawian. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu an qala sapa Uqbah. Nadar sapa ukhti sedulur ingsun. Antam sia ing yen to mlaku sapa ukhti ila baitillahi marang Ka'bah. Hafiatan hale mlaku ngodhok kuwi nyeker. Pamaratni nuli perintah sapa ukhti ing ingsun an astaftiya ing yen to njaluk fatwa sapa ingsun laha krana ukhti Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaituhu nuli njaluk fatwa sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Aku ndek Yu nazar arep kaji tekan Mekah melaku nyeker. Mbasan wis nazar bingung kono matur Kanjeng Nabi piye. Faqala nuli ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendika ngene litamsi becik melaku sapa ukhti wal tarkab lan becik nunggang sapa ukhti. Muttafaqun alaih wal lafdzu li muslimin wali Ahmad wal arba'ah. Faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi innallaha ta'ala iku la yasna'u ora agawe sapa Allah bisyqai ukhtika kelawan nyilakani sedulur sira syai'an ing suwiji-wiji murha perintah sira ing ukhti faltah pamir nuli becik nganggo apa jenengane kudung sapa ukhti faltah tamir nuli becik nganggo kudung sapa ukhti wal tarkat lan becik nunggang sapa ukhti wal tasum lan becik poso sapa ukhti salah sata ayamin ing dalem 3 dina.
Gusti Allah ki ora ndadekake nyilakani kawula. Wis mbakyumu kuwi nek diperintah kon nganggo kudunge kon mangkat nang Mekah nunggang karo poso 3 dina. Artinya bagaimana nazar yang membuat menyiderai fisik seseorang itu tidak boleh dilakukan. Ora entuk dilakoni. Misalnya ana wong nazar Amin Rais. Kalau calon presiden saya kalah, saya akan jalan kaki dari Jogja sampai Jakarta. Nah, iki ya gemblung. Sing dinadari kok percaya, wah bodoh Amin Rais. Nadar seperti itu kan tidak boleh. Karena membuat cilaka terhadap diri sendiri. Ngono kuwi. Ora usah ngotot-ngotot dadi wong. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala sapa Ibnu Abbas. Istafta njaluk fatwa. Sapa Sa'dun Ibnu Ubadah Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi nadrin ing dalem nadar. Kana kang ana apa nazar ana iku ala ummihi wajib ing atase mbokne saat tuwfiat kang seda sapa qabla an taqdiyahu sadurunge yen to nekani sapa ing nazar. Pakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ikdihi nekanono sira ing nadar anha dadi gantine wis lakonono nadare. Nah, mbokmu pakmu nadar urung sempet nglakoni kok mati, kowe dadi anake kudu nglakoni nadar kuwi minangka ngganteni wong tuwa. Muttafaqun alaih. Wa an Sabit ibn Ad-Dhahhak radhiyallahu an qala sapa Sabit. Nadar sapa rajulun ala ahdi Rasul ing atase mangsane. Mangsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayan haro ing yen to nyembelih sapa rajul. Yen to nyembelih sapa rajul apa kuwi ibilan ing unta bibuanata ing dalem kota Buana. Fa'ata nuli nekani sapa rajul Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu nuli takon sapa Kanjeng Nabi ing rajul. Pakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendika ngene hal kana ana ta ana iku fiha ing dalem buana apa wasanun berhala yuk batu kang den sembah apa wasan. Kala sapa Kanjeng Nabi kala matur sapa rajul lah mboten enten. Kala Kanjeng Nabi fahal kana ana ta ana iku fiha ing dalem buana apa idun riyaya min a'yadihim saking pira-pira riyayane musyrikin. Faqala nuli jawab sapa rajul la mboten enten. Pakola Kanjeng Nabi aufi nughana sira binazrika kelawan nadar sira. Ya nak ngono nadarmu dilakoni. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la wafa'a ora ana nughani ku maujud linadrin marang nadar fi maksiatillah
wala fi qati'ati rahimin lan ora ing dalem medhot sanak, wala fi malan ora ing dalem perkara la yamliku kang ora miliki sapa ibnu Adam. Maksudnya tidak mungkin dilakukan oleh seorang manusia. An Jabir radhiyallahu taala anhu anna rajulan iku kala ngucap sapa rajul yaumal fathi ing dalem dinane bedah kota Mekah, ngucap ngene, ya Rasulullah, ini iku nazar sapa ingsun in fataha lamun bedah sapa Allah alaika ing atase panjenengan Makkah ing Mekah an usolliya ing yen to salat sapa kula fi Baitil Maqdis ing dalem Baitil Maqdis. Faqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, sholli salata sira hahuna ing dalem kene Mekah. Fasa'alahu nuli takon sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Faqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, sholli salata sira hahuna ing dalem kene Mekah. Fasa'alahu nuli takon sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Faqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, fasya'nuka mongko utawi tingkah sira iku pertelo. Fasya'nuka mongko utawi tingkah sira iku pertelo idzan nalikane salat ing dalem Masjidil Haram. Idzan nalikane salat ing dalem Masjidil Haram. Ana wong nadar, Kanjeng Nabi kula nadar ajeng salat ing Yerusalem, Baitul Maqdis. Karo Kanjeng Nabi didhawuhi salat nang kene wae, nang Masjidil Haram. Nadare gugur karena status salat di Masjidil Haram itu lebih tinggi daripada salat di Masjidil Aqsa. Wis. Mula iki contoh iso dipraktekke nang liya. Contoh, kowe nadar, aku nak lulus pondok arep salat nang Masjid Agung Jayapura, Papua. Nadarmu kuwi gugur nak kowe lunga nang Mekah salat nang Masjidil Haram, nadarmu wis gugur. Mergo salat nang Masjidil Haram lebih utama 100.000 kali lipat. Utawa kowe salat nang Masjid Nabawi, nadarmu ya gugur. Karena salat nang Masjid Nabawi lebih utama 1000 kali lipat. Ora kudu kowe kuwi lunga nang Jayapura salat nang kono ora. Karena status salat di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, nomor 1 kan Masjidil Haram. Nomor 2 Masjid Nabawi, nomor 3 Masjid Aqsa. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sapa Kanjeng Nabi, la tusyaddu ora den budalake apa arrihalu pira-pira tunggangan illa salah sati masajida kejaba marang masjid telu. Rupane Masjidil Haram wa Masjidil Aqsa wa Masjidil lan Masjid ingsun hadza rupane ikilah Nabawi. Muttafaqun alaih wa lafdhu ta lafate iku lil Bukhari. Wa an Umar radhiyallahu an qala sapa Umar, qultu matur ingsun ya Rasulullah, ini iku nadar sapa kula fil jahiliyati an a'takifa ing yen to iktikaf sinten kula lailatan ing dalem sewengi fil Masjidil Haram. Kala Kanjeng Nabi, aufi mongko nughana sira, nughani itu menepati binadrika kelawan nadar sira.
Muttafaqun alaih wa zata nambahi sapa al-Bukhari fi riwayatin fa'takafa nuli iktikaf sapa Umar lailatan ing dalem sewengi. Jadi nak nazare nang Masjidil Haram isane gugur ya nang Masjidil Haram. Kitabul Qadha kitab nerangake mutusi hukum. An Buraidah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qudatu utawi pira-pira wong kang mutusi pira-pira qadi iku salah satun telu. Isnani utawi loro iku finnari ing dalem neraka. Wa wahidun utai siji iku fil jannah. Rupane rajulun wong lanang arafa kang ngerti sapa rajul al haqqa ing perkara bener faqada nuli mutusi sapa rajul bihi kelawan hak fahuwa mongko utai rajul iku fil jannah. Wa rajulun lan wong lanang arafa kang ngerti sapa rajul al haqqa ing perkara bener tapi falam yakdi nuli ora mutusi sapa rajul bihi kelawan hak wajar lan melenceng sapa rajul fil hukmi ing dalem hukum bahwa mongko utahe rajul iku finnar mergo disogo akhire melenceng. Wa rajulun lam ya'rif kang ora ngerti sapa rajul al-haqqa ing perkara bener faqada nuli mutusi sapa rajul linnasi marang manungsa ala jahlin ing atase bodho ora ngerti teko asal jawab fahuwa mongko ta'i rajul iku finnar. Mula nak kowe sesuk wis rampung sing do mondok bali nang omah ana masalah ditakoni wong kok kira-kira kowe iki mamang jawab kula dereng ngertos jelase masalah niki. Mangke riyen tak takokke rencang kula sing luwih paham. Iku lebih bagus. Ini sikap kesatria. Daripada jawab salah meneh. Jawab salah. Hati-hati, hati-hati. Ana wong pidato. Para hadirin sekalian. Para hadirin sekalian. Sapa sing zakat nganggo duit hukume haram. Zakate ora sah. Mlebu neraka. Ngene iki gemblung. Gemblung. Wong ora ngerti, ora usah ngomong masalah hukum. Nek tekoni wong zakat fitrah paling apik nganggo beras. Lah kula zakat fitrah ngagem duit pripun? Angsal. Angsal. Ning paling apik nganggo beras. Dene kepeksa nganggo duit ukurane manut Imam Abu Hanifah. Iku pangkate awake dhewe entuke ngomong ngono kuwi. Ana wong pidato. Sapa wong durung tau haji kok mangkat umroh ora sah umrohe. Iki gemblung jenengane. Ora ana keterangan ngene nanggon kitab. Hati-hati, hati-hati. Nak ora ngerti mending meneng, malah ketok gobloke. Yo. Kuwi ngono kuwi. Lho kuwi. Mula nak ora ngerti, kuwi wah iki masalah iki aku rung pati paham. Gosek tak buka kitab sik. Karo tak tekok-tekokke kancaku sing luwih paham. Kuwi.
Ana wong nggih pidato ngawur. Nek ana wong mati ninggal salat, ahli warise kudu ngganteni. Selama salate urung diganteni, warisane haram dibagi. Iki ya pendapat sing ngawur. Mula hati-hati wong kuwi ngomong kudu nganggo ilmu. Ora manut nepsune dhewe-dhewe. Lha pangkate awake dhewe iku isane ngomong, nah aku gandeng manut Imam Syafi'i masalah iki hukume ngene. Hukum sing liya ana apa ora? Ana ning manut Imam Malik. Nggur carane Imam Malik aku urung patiya paham. Ngene kuwi lho sing entuk wong ki ngomong. Berarti hati-hati. Nek ana wong sing wis ndakek-ndakek ngawur nak ngetokke hukum, iku aja pisan-pisan dirungokake. Ini hukumnya sesat menyesatkan. Siapa saja ini, mula hati-hati. Wis, mula biasa, kula dereng ngertos niku nak hukume niki. Mangke riyen tak golekane riyen. Ora usah gengsi, wah arep jawab ora ngerti kadung disebut kiai. Gengsi. Lah mula mondhoka sing tenanan supaya sok nak kowe dadi tokoh masyarakat, bener-bener ngerti hukum. Ora ngawur. Wae hukum ngawur. Ngawur. Termasuk ngawur kuwi nyebar isu-isu sing ora bener. Wong Jawa nak sura aja mantu, apa mengko ndak diculik Nyi Roro Kidul. Iki yo ngawur. Siji sing ngomong ngono kuwi apa tahu ketemu Nyi Roro Kidul? Sing nomor loro kok kurang men gawean Nyi Roro Kidul nyuliki wong, ngesel-ngeseli. Lah aku nak ditekoni jenengan setuju mboten? Wong Jawa nak sura ampun mantu, setuju aku. Lah alasane napa? Ya ben leren barang, mosok setahun nyumbang terus. Wis alasane simpel ngono kuwi. Tidak usah dibuat-buat dengan sesuatu yang tidak mungkin dibuktikan. Lho ngene iki ya ngawur jenengane. Mesake lho Nyi Roro Kidul ki apik wonge, dadi tersangka. Lho salah Nyi Roro Kidul karo kowe iki apa kok mok tuduh terus? Aku ki kadang ngenes kok nyawang Nyi Roro Kidul. Ora salah apa-apa. Dituduh wae, difitnah wae. Mbok mesake sithik karo Nyi Roro Kidul. Loh ini juga bahaya, nyebar-nyebar isu ngono kuwi bahaya. Kuwi ngono kuwi. Jadi wong kuwi kabeh harus bersikap dengan standar kitab kuning. Ini berlaku untuk siapa saja. Kalau ada orang sudah keluar dari zona kitab kuning, siapapun harus kita lawan. Karena kita itu agen kitab kuning. Awake dhewe agen kebenaran. Lah padha beda pendapat, selama nonggon kitab kuning ijeh ana sing ngandhakake entuk, awake dhewe ora kena nyalahake. Merga pangkate awake dhewe karo sing do nulis kitab kuwi luwih ngalim sing nulis kitab. Contoh ngene, awake dhewe salat subuh nganggo kunut. Wis. Terus ana wong sing salat subuh ora nganggo kunut, awake dhewe ora kena ngarani kuwi salah. Sebab ijeh ana pendapat nonggon kitab sing ngandhakake ora usah nganggo kunut.
Ning jenengan kunut mboten, ya kunut. Lah ngopo? Lah mergo aku melu Imam Syafi'i. Lah nek sing ora kunut piye? Ya ora piye-piye. Apik. Ning nak manut Imam Abu Hanifah kudu manut sak glondong. Ora kena sing manut kok kunute tok. Wudune sesucine kabeh kudu melu Imam Abu Hanifah. Nyatane wong sing subuh ora kunut, wudune melu Imam Syafi'i. Kok kunute melu Imam Abu Hanifah. Lah ngene kuwi kan pelin-pelan. Ora apa konsisten. Wis mula hati-hati kowe kudu dadi wong alim. Kudu dadi wong alim supaya aja gampang gawe hukum. Supaya aja gampang ngarani perkara salah sing kuwi nanggon kitab ijeh ana sing ngandhakake bener. Supaya aja gampang benerake perkara sing durung jelas bener. Dadi ngene, nek wong kuwi ngalim tenan mesti takoni hukume bank riba napa mboten. Ya engko sik. Bank kuwi ya ana sing riba ya ana sing ora. Nek disebut riba kabeh ya ora bener. Nek disebut kabeh ora riba ya ora bener. Harus diperinci. Lah rinciane pripun? Wah repot kowe. Sing mok tekokke wae masalahmu apa? Kula niku utang bank 10 juta. Nalika utang kula ken tanda tangan akad permodalan. Lah kok setahun nyarutange dadi 12 juta. Kula niku nyicile sesasi 1 juta. Lah kok manak 2 tahun. Niki pripun? Ya ora piye-piye. Wong kowe pas utang akate ora utang. Akate bank megai apa modal. Berarti akate bagi hasil. Sah ora ya sah. Kowe jenengane ora manak bagi hasil iku mesti ono. Wah, kula nggih kepeksa kula tanda tangan sing penting entuk duit. Ya salahmu gelem, berarti kowe kudu tanggung jawab nyarutang. Ngene iki wong sing bijaksana. Lah untuk jadi orang yang bijaksana tidak mungkin bisa kalau keilmuannya tidak komplit. Wong kuwi apik kabeh. Takoni anak kula niku mondok kalih sekolah apik mboten apik. Anak kula mondok tok mboten kalih sekolah pripun? Ya apik. Anak kula niku mboten purun mondok ning alhamdulillah tasih purun salat teng omah pripun? Ya apik. Anak kula niku teng omah ora tau salat ning nak takoni agamane Islam pripun? Ya jeh lumayan. Loh, ini orang yang bijak. Akhirnya sing takoni judeg, lah kowe iki kok kakean nekokke anakmu, sejatine iki anakmu apa anake sapa? Nah, mula nang duwe anak ya didongake barang. Jangan ngawur. Siapapun kok berpendapat ngawur harus kita lawan. Karena kita punya tanggung jawab njelasake isine kitab karo sapa wae. Awake dhewe ndek tanggung jawab. Beda nak wong pendapat ngene, nak cara aku lele kuwi haram. Boleh cara aku. Wong ngomong cara aku kan entuk to. Berarti aku milih pendapat sing ngandhakake lele kuwi haram. Nek nak terus wong ngomong ngene, lele hukume haram, sapa sing mangan lele berarti mangan barang haram. Sapa sing mangan haram bakale wetenge isine neraka. Lah ngene iki ora entuk.
Mergo nanggon kitab ijeh akeh ulama sing ngandhakake halal. Ning nak wonge ngomong cara aku lele kuwi haram. Mergo lele kuwi kanibal mangani koncone dhewe. Ngene iki entuk, berarti kamu memilih pendapat yang haram. Ana wong ngomong rokok haram mutlak. Sapa sing ngerokok bakal diobong nang neraka. Iki ya wong ngawur. Tapi nek ana wong ngomong ngene, cara aku ora udut iku luwih apik daripada sing ngerokok. Aku ngarani ngerokok kuwi hukume makruh banget. Nah, ngene iki entuk. Berarti wong kuwi milih pendapat sing ngukumi rokok hukume apa? Makruh. Kuwi cara aku. Lah cara kowe arep melu sing rokok entuk ya ora apa-apa. Ning gandeng umurmu rung cukup nang pondok gundul ya siap resiko. Lah nek wis udut dhuwure entek digundul ya perlu ngisore barang. Ya kan ngono. Dadi ngene kuwi adab dalam berpendapat. Ning wong iso ngene nak dadi wong alim. Nak ngilmune setengah-setengah ora kelakon iso ngene. Mula sing dibutuhke zaman saiki iku ulama yang alim. Sehingga dengan alimnya dia bersikap bijaksana. Mbiyen Gus Dur duwe kanca ketua Muhammadiyah. Jenengane Malik. Muhammadiyah waktu itu berfatwa rokok haram total. Gus Dur lunga karo Mbah Hasyim Muzadi. Ketemu ketua Muhammadiyah nang bandara. Pak Hasyim Muzadi kan ngerokok. Aku melu Pak Hasyim. Lah saya mau merokok kok di ruang merokok. Ya saya ikut. Sampai di ruang merokok ternyata minta rokok. Lah kamu itu gimana? Muhammadiyah kok merokok? Saat ini saya sementara keluar dulu Pak Hasyim dari Muhammadiyah. Nanti kalau rokok saya sudah habis saya masuk lagi Muhammadiyah. Lho ngene kuwi. Jadi wong mbiyen kuwi beda pendapat, bisa bersikap bijaksana. Ning dieling kowe ora bakal iso bijaksana nek kowe ora dadi wong alim. Lah iso bijaksana ya mergo wong alim. Mula nek pendapat kuwi ijeh beda nang nggon kitab kok ana sing beda awake dhewe kenaone muni ngene, cara aku ngene. Ora kena muni cara beda karo iki mesti salah mlebu neraka ora kena. Kecuali masalah itu tidak ada perbedaan dalam kitab. Contohnya ngene, cara aku Nabi akhir zaman ya Kanjeng Nabi Muhammad, tidak ada yang lain. Mula ana berpendapat sing liya mesti kafir. Nah ini harus. Karena ini masalah yang tidak ada perbedaan. Lah ning kowe kan iso ngerti ndi masalah sing beda, ndi sing ora, nek mergo ngaji to. Nek ora ngaji ora dadi wong alim ora kelakon ngerti. Mula aja sok aja gengsi nek ora ngerti jawab aku rung patiya paham. Nek ngerti kok mamang caramu jawab sak ngertos kula hukume niku ngeten Mbah, sak ngertos kula. Iki nak kowe ngerti ning urung patiya mantep. Nak kowe urung ngerti kowe kudu jawab, kula kok dereng patiya mudeng masalah niku. Mula kadang wong tekoni Mbah, hukume wong wedok dadi PSK pripun, Mbah? Haram PSK. Lah anak nganu, Mbah.
ngingu PSK. Ngingu niku mboten nggunakake Mbah, engko sik ya halal ya ya. Ya mergo iki wong ora mudeng. Masalah. Ora mudeng. Jadi kowe kudu ngaji sing tenanan sehingga bisa bersikap dengan baik dan benar. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku wulia den dadekake penguasa sapa man al qada'a ing mutusi hukum ya faqat dzubiha monggo teman-teman den sembelih sapa man bighairi sikinin tanpa peso. Wa anhu saking Abu Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum iku satahrisuna bakal loba sapa sira kabeh. Loba iki kepengin fil imarati ing dalem dadi pemimpin. Kabeh do pengin dadi pejabat. Sampai nyalon direwangi rono rene. Wasatakunu lan bakal ana apa imarah. Ana iku nadamatan sebabe getun. Iku nadamatan sebabe getun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Panikmat mongko iku sak bagus-baguse. Sapa al-murdiatu wadon kang nyusoni. Wa bi'sat lan iku saolo-olone. Sapa al-fatimatu wadon kang nyapeh. Mula nafsu kudu disapeh, kepeksa kok dadi pejabat, diniati ngeladeni masyarakat. Aja diniati golek pangkat aja. Rawahul Bukhari wa an Amr bin As radhiyallahu an annahu sak temene Amr iku sami'a tau krungu sapa Amr Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul idza hakama nalikane ngukumi sapa al-hakim fajtahada nuli nemen-nemeni sapa hakim summa asaba nuli ngenani bener sapa hakim falahu mongko iku keduwe hakim ajroni utawi ganjaran loro wa idza hakama nalikane ngukumi sapa hakim fajtahada nuli nemen-nemeni sapa hakim summa ahta'a nuli luput sapa hakim falahu mongko iku keduwe hakim ajrun utai ganjaran siji. Wis usaha kok ijeh salah tetep entuk ganjaran mergo wis usaha. Muttafaqun alaihi wa an Abi Bakrah radhiyallahu an qala sapa Abu Bakrah Sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahkumu ora kena ngukumi sapa ahadun wong suwiji bainas naini antarane wong loro wa huwa utawi ahad iku ghadbanu wong kang muring-muring. Kalau memberi hukum jangan dalam kondisi emosi. Wa an aliyin radhiyallahu an qala sapa Ali qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza taqadha nalikane njaluk hukum ilaika marang sira sapa rajulani wong lanang loro fala taqdi mongko aja ngukumi sapa sira lil awali marang wong kang kawitan hatta tasma'a sehingga krungu sapa sira kalamal akhari ing omongane wong kang liya. Dengarkan dulu alasan dari kedua belah pihak. Fasaufa tadri mongko bakal ngerti sapa sira kaifa hale kaya apa takdi mutusi sapa sira. Kala sapa aliyon ali famaziltu mongko ora gingsir-gingsir sapa ingsun iku qadiyan ngukumi ba'du sakwise ngendikane Kanjeng Nabi sakwise ngrungokake omongane wong liya.
ba'du sakwise ngrungokake omongane wong liya. Enggak, saya itu menghukumi setelah mendengar kedua belah pihak. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat sapa Ummu Salamah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innakum iku tahtasimuna para padu sapa sira kabeh. Ilaya marang ingsun. Fala alla ba'dakum mongko menawa-menawa sebagian sira kabeh. Iku ayakuna yen to ana sapa ba'du. Iku alhana luweh ngerti bi hujjatihi kelawan dalile ba'du min ba'din tinimbang sebagian kang weneh. Fa aqdiya nuli mutusi sapa ingsun lahu marang ba'dikum ala nahwi ma ing atase kira-kirane perkara asma'u kang krungu sapa ingsun minhu saking ba'dikum. Faman mongko utawi sapane wong iku kotok tu nugel-nugel sapa ingsun lahu marang man min haqqi ahihi saking hake sedulure man syai'an ing suwiji-wiji fa inna ma'aqta'u mongko angin pestine nugel sapa ingsun lahu marang man kit'atan ing sak tugel minan nari saking neraka. Kanjeng Nabi ki tawaduke ra karuan. Aku ki ngukumi merga ana bukti saka kowe kabeh. Kadang buktine salah siji saka kowe luwih jelas daripada buktine sing liya. Lah umpama keputusane kuwi ora sesuai merga buktine ngono. Lah sapa sing nampa berarti nampa genine neraka. Contone ngene. Mansur nggawa Honda Vario. Nyekel BPKB-ne sepeda motore STNK. Terus Albab nuntut, lapor aku niku Mansur beto Hondane kula nembe dibayar separuh. Tak tekoni, lah buktine ndi kwitansi mboten enten. Lah saiki Honda dicekel Mansur sak BPKB sak STNK. Nah aku dijaluki hukum, maka saya pasti menghukumi sepeda motor ini sudah mutlak menjadi milik Mansur. Dengan bukti barang STNK BPKB sudah dipegang Mansur. Sementara Albab tidak bisa menunjukkan bukti adanya kekurangan pembayaran. Padahal kejadian nyoto memang Mansur ijeh utang 10 juta karo Albab. Ning ora ana buktine. Lah Mansur kok teko petindingan, aku to sing menang. Buktine kuat aku. Senajan ngono, Mansur kok ora gelem nyarutang 10 juta karo Albab, berarti Mansur kuwi numpak Honda nuju dalane neraka. Walaupun secara zahir bukti menang Mansur. Tapi saya sebagai pihak yang menghukumi, saya kan harus menghukumi ini milik Mansur. Wong buktinya kuat Mansur. Lah aku ngukumi wae Mansur ki ora salah aku. Wong buktine kuat Mansur. Ning Mansur kok teko petindingan ora tanggung jawab nyarutang Albab. Ya Mansur kuwi numpak Honda jurusan neraka. Iku maksudnya hadis iki ngono kuwi. Wa an Jabir radhiyallahu an qala sapa Jabir, sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaifa yakul kaifa hale kaya apa tukot dasu den sucekake. Sapa ummatun umat layuk khadu kang ora den alap. Sapa min sadidihim wong kuwate umat
lidhaifihim marang wong apese umat. Kalau yang kuat salah tidak dihukum, yang lemah ditindas. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat sapa Aisyah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yud'a den undang sapa bil qadi barqaf kurang alif sapa bil qadi al adili kang adil yaumal qiyamah fayal konuli ketemu sapa qadi min syiddatil hisabi saking bangete landrat ketemu ma ing perkara ya tamanna kang ngarep-arep sapa qadi ngarep-arep annahu ing sak temene qadi iku lam yaqdi ora mutusi sapa qadi bainas naini antarane wong loro fi umrihi ing dalem umure qadi padahal kuwi qadi sing adil. Wa an Abi Bakrah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam maqal la yufliha ora bejo sapa kaumun kaum walau kang nguwasaake sapa kaum walau kang nguwasaake sapa kaum amrahum ing urusane kaum imro'atan ing wadon rawahul Bukhari. Aja manut wong wedok. Mergo wong wedok kuwi nepsune luwih akeh daripada pikirane. Mula keputusane sithik banget iso bener, sithik banget. Wa an Abi Maryam al-Azadi radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam maqal man utahi sapane wong iku wallahu nguwasaake ing man iku wallahu nguwasaake ing man sapa Allahu syai'an ing suwiji-wiji min umuril muslimin fahtajaba nuli gawe aling-aling sapa man nuli gawe aling-aling sapa man an hajatihim saking butuhe muslimin wa fakirihim lan wong melarate muslimin ihtajaba mongko gawe aling-aling sapa Allah duna hajatihi ing dalem arah-arah butuhe man duna hajatihi ing dalem arah-arah butuhe man. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an qala sapa Abu Hurairah la'ana nglaknat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyiya ing wong kang besel ki nyogok wal murtasyiya lan wong kang nampa besel fil hukmi ing dalam hukum. Rawahu Ahmad wal arba'ah wa hasanahu sapa At-Tirmidzi wa sahahu sapa Ibnu Hibban walahu lan iku kedue hadis syahidun utawi saksi min hadisi Abdullah bin Amrin indal arba'ah ilan Nasa'i. Wa an Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma qala sapa Abdullah qada mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annal khasmaini ing sak temene wong loro kang para padu iku yak udani lungguh sapa khasmaini lungguh baina yadayil hakimi ing dalem ngarepe hakim harus duduk sejajar di hadapan hakim. Babu syahadat bab pira-pira saksi paseksen pira-pira paseksen. An Zaid bin Khalid al-Juhani anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku qol ala ukhbirukum ana ta ora nyeritani sapa ingsun ing sira kabeh ana ta ora nyeritani sapa ingsun ing sira kabeh bi khairi syuhada'i kelawan luweh baguse pira-pira saksi huwa utawi khair iku alladzi wong yakti kang nekani sapa alladzi bi syahadati kelawan paseksen
qabla ayus alaha sadurunge yen to den jalui sadurunge yen to den jalui sapa alladzi ing syahadah wong urung dikon saksi kok wis nyekseni rawahu sapa Muslim wa an Imran ibni Husainin radhiyallahu an qala Imran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna khairakum sak temene luweh baguse sira kabeh iku korni generasi ingsun sumal ladzina nuli wong akeh yalunahum kang ngiring-ngiringi sapa alladzin ing korni kuwi maksude generasi sahabat sumal ladzina yalunahum maksude generasi tabi'in Summal ladzina nuli wong akeh yalunahum kang ngiring-ngiringi sapa alladzin ing alladzin. Iki generasi sapa tabi'it. Mula iki sing disebut 3 generasi emas. Sahabat, tabi'in karo tabi'it. Summa yakunu nuliti nemu sapa kaumun kaum yashhaduna kang nyekseni sapa kaum wala yustashhaduna lan ora den jalui paseksen sapa kaum wayahununa lan cidra sapa kaum cidrai berkhianat wala yu'tamanuna lan ora den percaya sapa kaum wayang ziruna lan nadar sapa kaum wala yufuna lan ora nugoni sapa kaum nadar dhewe disulayani dhewe wayad haru lan pertelo fihim ing dalem kaum apa asimanu lemu wonge ginuk-ginuk mutafakun alaih. Jadi 3 generasi emas setelah itu akan banyak terjadi kekacauan. Mula generasi paling apik kuwi ya sahabat. Nomor 2 tabi'in, nomor 3 tabi'it. Saapik-apike awake dhewe jaman iki ijeh kalah apik daripada tabi'it. Apa meneh karo tabi'in. Lebih-lebih dengan sahabat. Mula ini sing 3 masa ini yang biasanya disebut generasi emas. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma Allahu a'lam bishawab.